spesial pasukan dari Kebumen. Iya, Bunda sayang, joget dulu sayangku. Spesial untuk kedua mempelai Pak Bos. Manis isemu banget rumah soati, hanya rembulan ing wangi lan lintang lintang kang maisi sira kusumaku kang manjing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjang kaku hangukir tresna sejati jo endehi kasrianmu sayang katakan sa ngerubedo rasa budaya official Kapang rasa tankan sangatui manis isemu banget rumah soati hanya rembulan ing wangi hang lintang lintang kang maisi sira kusumaku kang manjing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjang kaku hangukir tresna sejati Yuk. jo endehi suryamu sayang kabon tansah ngrupita rasa anganku bisa sesandingan andong katresnan andong kabagyan nyawiji mring tresno kang suci ayo ayo Pak Bos sosok Krisna Budaya Popayu Audio Lili Production ayo Pak Yuk Krisna Bos budaya. Kapang rasa tankan sun ngapui manis isemu banget rumah soati hanya
sendiri loh. Kasihan kalau sendiri. Ya Allah Bu, ya Allah, ya Allah. Ayo Mama Baim. Ayo gendang berdiri. Terima kasih. Siapa lagi yang mau nambahin? Mama Baim berdiri ayo. Ben metu, ben metu, ben metu. Sorone, sorone. Di sini ayo Bunda. Bunda ayo. But everybody is so Kendangnya wes ra umum loh. Lah kok ini nggak ada yang mau joget? Aduh, sisiku. Matur sembah nuwun Mama Baim.